Macan putih karo siswa tama. Oh, siswa tama. Siji macan putih. Oh, monci. Monci ngantuk gak sih, Teh? Lah, ini kalau pemainnya podo. Ini gak hirang. Beep!
Entek pisan, Pak. Napa? Entek pisan. Anu, tenagane entek lho. Digawa dhewe. Larinya aku entek. Nembe tugi ya. Iki bos. Wah, Pak ya. Aku kapan kae di WA karo Malang. Nyapa? Pak yo ada videonya. Anak-anak yang usia 17. Ya, gua sopo iki. Ilham ora metu. Pas ning Braja. Oh, sing anu yo, Inter to. Duduk iki. Wo gak kaya ora ngerti infone. Inter iki dhewe jarak ning Malang. Ana turnamen 8 tim. Minta videonya yang mana yang bagus Pak ya. Sing akademi Persik apa sing Inter Kediri? Ya kan Inter Kediri usaha akademi Persik. Akademi Persik neng di tepi itu. Jaya bos. Gak enak sing lawas akademi Persik lawas. Tuh sing Inter. Inter kan pemain-pemain Inter. Inter sing Suratin dingi Inter. Kilza enak berarti. Inter ubro. Gue ana nggunan gue enak. Suratin neng main neng Ronggo kalo. Sing gawa Arianto kan. Kayak kan Inter to kan. Musuh SJR kan lah. Ya kuwi. Oh, ya kuwi. Delon. Suratin sing Suratin. Nek iki gak disenengi ya gak anu. Ya sebab balane sini iki.
itu sesuai untuk Bang Salim ya, keren Sony ya, Bang Salim ya. Inter Kediri. Kau main gak kau? So. Arianto Suratin. Inter Kediri Suratin Cup. Ini ki modal piro, Pak? Ya sing rada apik. Apik to? Kan kamera sampean iki. Oh, iki iki ojo kamera. Apik titik ya modal kamera sing rega 12. 12 juta. Heeh. Plus video nih, Pak. Sana. Eh, yo mesti no video. Oh, apik nggo gambare. Apik saka iki. 12 juta. Hmm. Oh, wani nggo wis. Terus ini rata-rata sekali video ini kira Pak ini wong-wong like itu iki jaluk wong-wong tak penurunan di dhewe lek ditangkap cacah ya 100 sak biasane minimal 1 heeh like 3 like yos pemin mimin do bolo SSB ya mimin bolo mau SSB wah wes sembarang men urunane wong-wong pira wes apa ya daripada aku nang kabupaten kenalane kabupaten ana kabupaten gak sing nyoting to ben iku ya nek iki lagi diputer kuwi ya wes no digana wes ben ilu iki minggu iki ndang ngono terus karo nang Segaran pengacara aku arepe rono ya sungkan wes nang kene. Kamu gak nang Melayu Kabupaten. Di Kabupaten Bolo wakai. Ini ya. Sukir yo gandenganku. Kenapa? Oh, sukir royah e. Sukir SSB lati. Oh. Takono. Ana yo enak ya nang. Oh, ada kego jlok-jlokan. Ini ya. Tapi gue harus sikir ragu lembal-balan deh. Anu deh, anak eh. Tapi anu deh, karakternya gak bisa netep pak lembal-balan nih. Kayak gue lupa apa. Gak sumpit, taruh nom-nom mana ya. Jajah mesti tiga jelati. Mana ya? Wah, nom-nom mana mesti mancau wong. Oh iya, api awal. Waduh kok tokit nung lo. Cek temen-temen ini tokit. Emang yo melalang banget zaman nong nong sana. Raro aku. Oh, kau seling barat. Kita hormat pesantren baru. Pesantren lima apa? Pesantren lima apa? Pesantren lima. Yang bibi nafas kerjasama. Bibi kerjasama Augusto. Augusto, oh, mana kui? Bangun tahun itu. Kuliah ne, lapangan ne, senior kelas. Bangsal kui cedek kok. Lo lapangan ini rongko. Oh, mau buat nang rogo. Tapi noto sing cilik-cilik sing mesti kelas wis ditoto. Berarti kena digawe kurikulum sekolahannya toh. Nolak-nolak sekolah. Gajah Mada jadar beda sekolahan. Ini sama
tapi wasite ngerti nyawang. Nyambut kayak ini ngono ya, Bos. Ben. Top.
main ke piro? PSBC. Oh, PSBC. Cipi to peti pelanggaran apa plekan to gimana? Pelanggaran. Ya sih. Masuk pergantian pemain dari Wetan Putih. Bere keluar. Bere keluar. Masuk Renaldo. Gue balik coba. Yang ngomong ini teman bapak ya. Gue jam biro WA. Ya gue tak WA. Biasanya gue jam biro. Gue tak kirimi, kan itu ada jadwalnya tuh. Sampai selesai tuh. Gue tak kirimi, tak kirimi. Oh, gue lapor ya, aman-aman. Nyanti. Ya, gue lapar. Sar.
Thank you.
Satu-satu. Monci. Monci itu tulis apa? Siapa? Dang ya ora ngajak. Mosok gak dijak, kok tak WA to kita lho. Ora iso jadwal tempuk karo tarkaman. Lah, ini anu to, Jen. Ini gendis kalah ya? Kalah ndek. Delok rene wae. Nyeting. Gak. Wis. Pemaine kene sing sip-sip. Mosok gendis gak sip-sip. Ya. Tak cilik ya. Berapa lah? Cici, heh? Cici macam putih. Macam putih sing kuning ya? Enggak no, sing anu. Sing apa? Oren batam. Tak sadit tadinya. Musa mana? Walah, tak kira musa wajah. Kapan ke Caca main di Brawijaya, Mas? Minggu kae karo Surabaya karo Malang. Kayak sadi ta. Bengi. Ya. Awan ta. Jam 3 sampai jam 6. Oh.
Kok suwi men Mbak Barisa? Dan wek saka Malang kena macet bar magrib lagi teko. Oh iya. Ya lah minggu-minggu ya. Asing, asing. Malah kecil. Ini nang ronggo melu nih, PSAJ. Diundang ya? Diundang. Turnamen itu. Oh, poh.